Neng Pihale. Ahli warisnya pada dalan pada maju, arep abang, arep biru, arep ijo, sing penting pada mawur pada nyawer. Muga kanggo mimi hajat, mama hajat, tuan-tuan sedoyo kabeh, mangga sawerane ditunggu. Suwun. Oh, tuan rumah ahli waris wong Cirebon, wong Rancabutan, wong Banjar, wong Sumber Jaya kabeh. Nokiane anak berubah wujud dados pundi arep dadi dasamuga wayangan kuda ijo. Op ya sa
Matur kusuwun maning maning kita pengen rangga Anarangda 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 op ya wah tepuk tangan buat Nokpiani Cirebon. Luar biasa. Luar biasa, terima kasih buat Nokpiani. Tepuk tangan lagi dong.